Perkawis bebanten ingkang sampun gugur mboten perlu kamanah. Menapa pedahipun anggetungi barang ingkang sampun mboten wonten. Tumrapipun bapa. Guguripun putu kala semana menika mboten gugur ingkang siya. Nanging gugur netepi dhateng darmaning kasatriyanipun karana pun lare kala wau mboten purun dipun kungkung menlebeting kraton. Hanajan kata-kata dawuh paduka anak Prabu dumateng keng putra Sawaredi nanging ngerti bilih sekedhik kathah menika inggih tus-tusaning darah Mandaraka. Mila mboten moka. Kumarang sanging manah kula semono kumegah kepengin badhe ningali dhateng uwiyaring paperangan Tegal Guru. Menawi kula mboten sisah kok nggih. Kepara bingah madyan wayah kula sampun gugur. Langkung-langkung kang rayipun Burisrawa. Kula mboten mendelong sekedhik-sekedhik dhateng guguripun Kadang Paduka pun Burisrawa. Netepi kekudanganipun pun Bapa Burisrawa nggih sampun ngantepi dhateng jiwaning kasatriyanipun mboten pecah siya nanging pecah tetep nuruti dhateng kautamen. Anak Prabu, menawi kamanah pun bapa menika anak kula jaler namung kalih. Burisrawa kaliyan pun Rukmarata. Parandene kalihipun sampun gugur wonten madyaning palagan. Upaminipun dipun bobot ing antawisipun anak Prabu kaliyan pun bapa tasih awrat penandhang pun bapa ing Mandaraka. Ewa semanten nggih. Kula sama saged nggagapi pecahipun Burisrawa kaliyan anak kula Rukmarata sampun pinestring janji kita namung dumugi semanten gesangipun. Dingaing manah kula dene pecah anak kula kalih kala wau mawi mergi ingkang dipun suraos dhateng jiwaning kasatriyan menika kula pun remen sanget lan kula mboten wonten raos gelo kaliyan raos sisah manah kula nggih anak Prabu. Saya malih pinaka panebus mrih gembiraning manah menawi anak Prabu kepareng amunggel kelampaning Baratayuda dumugi semanten kewala. Menawi anak Prabu kepareng mangke pun bapa ingkang badhe ngedekaken gendera pethak ingkang supados para Pandhawa inggih sami nggiring para prajuritipun mboten ngadani Baratayuda. Nggih. Makaten dawuh paduka Rama Prabu ing Mandaraka. Anak Prabu kawula ninggi. Kula nuwun Yayi Prabu. Kaparenga Karakanto badhe nderek gempil kamardikan paduka saking sawetawis Yayi. Nggih, kados pundi Kakang Narawati?